Neng klinik kok. Tak kira terus diperiksakan neng klinik. Ya, neng klinik. Apakah ya sama? Bawa nduk, secara bener. Iya. Re mi fa. So. Saben bengi. Iki HP ini kan live tuh, live TikTok. Aku nyedak ngene kok iso kebak wetengku tok. Sing delok Bokong manso. Nyawa. Iya. Buat dipaske. Aku jan wis pas meleset tak baleni. Ana capek-apek cah langsing-langsing kok ora pas. Berentang. War juga ngom. Mengamingo. Wet. Yes. Ayo. Nek. Nggih Mas Reza. Yen memaca abang karo janur kuning Zuk. Hot. What? kamu aplik Jenengan kaget. kamu aplik kono mau apa Hot. Mantep kayak ngono ki bolok klundring. ayo aplik kono tak mau apa Man. Pas siji. Balungan siji. Tuang. ora deh untung ora tugel Wong mesti kok tugel. wis tak sik tugel apa Pak Ayo timbangane golek sekian bayar. wis ora apa-apa peyok-peyok esuk 50 juta kok Pak Ora men kuwi sesuai itu gamelan perunggu. Nah, amin. Gampang tak tambahi. Tambah apa? Tambah sedih. Tambah susah. Saya dulu saya ndak berjaya. Mbak Demong sare kok. Lindur. Padha karo Lagu joget iki piye? Panas Owah. Owah. Apa nih sing owah, Bu? Oh, Owah.
Owah. Gede Pak dari jauh awan itu. Wis Suarane klotak-klotak klotak-klotak ngono. ora wis suwah ra iso bali. Ngancing. Angel. Bingung gimana. Panas udan aleng-aleng capek gunung Nano nano. Nano nano. Yo yo yo. Kelali ke gulane aja lali agamane. Hey. Ha. Hey, hey. Sabane mrambat ning penaka lorot mengisor nyokot dodono maneh sing jenenge ula diwel laku juting bundel-bundel madaka senengane mrambat ning senengane mrambat ning jeruk lorot mengisor ora wani nyokot Ya nyokot ta mau nyokot kok. mulane wis tuwa cekat semanten atur Raden Janaka menawi lepas nyuwun ngapunten. Kelung Daya apa? Jawa Timuran. Ya toh? Kok Sentolo mlayu ning Surabaya. Melayu Surabaya aman. Aman. Mau wong siji kok ora aman. Apa? Ora sida nyokot tak mau. Ulane wis tuwa. Ayo Nduk. Ora diuntu. Nadyan wadon sarta Rasule Kumandang suarane Inal bali kulon Apa satya Nikalakon Satya nikalakon
wayang sampun ngantos kesuben kompor-kompor dipateni cendera-cendera dikancingi lawang-lawang ditutup. Lah piye? Lah ya ben aman. Oh, mae suwung. Dadi nek mae suwung iki lawang-lawang kudu ditutupi, cendera-cendera kancingi, ya ta? Anggone aku nak suwung mah blongo. Omahku yo nek suwengi mah tak tutup. Ben dikira ana wong ning omah. Ngono lho. Mula aku liwat ngarep omahmu kok kaya ana suwangan. Kaya ana suwangan tak kira minggu dara apa ya? Nek ditutup cethuk wah iki mesti wonge lunga ana maling gampang. Nek tak buka. Mbok Cethuk ana wong ning ora omah ngono suwangan aku. Ono omah kok ana sawangan. Ayo nduk. Lah blowo kuwi mah. Syukur bisa Ora bisa nyawang ate Samping gunung sampun kapiarsa matur sembah nuwun Nduk Fitri. Kripik gedang kripik telo.